kanca-kanca. Dan desek-desek ini, rojo maju ini ngumpul. Gilo, wis tak gawake waranggono seko kutha Solo, Mbak Endah Laras. Jan gede ya mas. Jan bunter, gileser. Ini jeng. Melu bebarengan nyengkuyung album campur-campur iki jeng. Lah kok campur-campur toh? Yeah. Atik kaya dawet. Ayo, soalnya lagune ya pancen maneka warna lho jeng. Oh, lala ngame. Ono. Dangdute? Ayo ono. Terus keroncongnya? Ono, ono. Sik-sik nek gendinge? Ya ono. Loh, jane kuwi ya ono apa yono? Ya no, kuwi lho sing gawe lagu kuwi lho. Nena lah maju no. Walah. Ayo kuwi. Sing brengose kaya Raden. Raden Citra. Raden Setiaki. Raden Setiaki kerinan. Kado ya kena. Pokoke iki album komplit plit-plit diajeng. Nggih. Nah, saiki aku tak jengling dhisik ya. Ya wis, gek diawiti selak kangen iki. Dindingane nang. Anu. Aiya. Jam si dimangkat se sekolah apa kuwi jam siji kok lagi mangkat keliran lah yo ngono kuwi yen sekolah ning jalur pendidikan luar sekolah yo kudu ngono kuwi jeng oh PLS ya paket C kuwi lho kuwi sing bener PLS utawa pendidikan luar sekolah oh ngono eneng SKP kuwi Pakar dine wong kang tuhu ngudi ilmi nyas tenan ora aku tuanya pendidikan luar sekolah ora kudu wayah esuk iso awan iso bengi jam siji jam loro surup entuk ora mak kabeh mau gumantung kesepakatane antarane tutor karo warga belajare kek tutor kuwi opo asmi Mbak Endah ora ngerti tutor tutor iki padha karo guru wah kowe iki ya wes, kayak terus dibacot ke. Upaya kabin terang. Yeah.
Yen ngono penak yo Mas, sinau neng PLS ki. Arep melu apa piye? Sing penting sinaune sregep. Jadi kudu belajar mandiri, Jeng. Terus yen lulus apa yo entuk ijazah? Entuk ijazahe padha karo sekolah-sekolah umum kae. Yen ora percaya mundut perso karo punggawane PLS koyoto Pak Arjio Republik pamong belajar penilik PLS apa nyuwun perso karo Pak Direktur Pendidikan Kesetaraan Depdiknas kae. Oh iya wis saiki gek kowe ganti jenglinga jeng aku yo kangen suaramu ji ya dimirengke lo ya. Ya, ya. Ngetake. Suarane ya mruk kaya wangi mendut. Anjur kemaki, anjur miring-miring, anjur nekang, anjur tenan alat. Saya nyelampi karo suaramu jeng. Apik menan. Aja kuwatir, gandeng gayeng tak tokok kecemara kowe. Telung wit. Ya. Gek teruske.